menyelenggarakan setiap hari Jumat Pon tepatipun wonten ing sasi Ruah. Ewadene sasi Ruah wonten kanggeman Jumat Pon pramila saking menika dipun ajakaken wonten ing sasi Rejeb. Dintenipun Jumat Pon menika acara sakral. Estu sakral. Ora kena dinyang, ora kena disepelekne. Acara sakral larung sesaji wonten ing Praja Sarangan. Saben tetep ngrembaka, tetep lestari. Ora kena dinyang. Ora kena ditinggalake. Awake dhewe sebagai generasi penerus kudu nerusake para sesepuh viral Praja Sarangan dari Surya nyawet dadak tetap dilestari. yo ora ngopo Pak mundur ping sama ping Menika wonten satu galing tarik batang Anggaran Tawi. Oh ayo Kang oh angin kabute teko lur tenang sik ning Indonesia tak parani pokoke sopo kabute teko lur matur suwun Mbak masa-masa terus yo jatuhkan iki tahan cek nang kalem oh jagal coper yuk serek nih gimana cai? Ya, golek. Mas yo. Mundur sawe. Jus. Terima kasih. Rada sesekole santai. Mawa ciri khas Magetangan. Bawang. Aduh, ada pirono, Pak. Terus Tatake lemah. iya lho. Matur bungi panuwun bilih pagelaran wonten ing siang punika Himbong Lau Sarangan kasepuluh dening panjenenganipun Mas Ebri sedap malam sepindah malih pagelaran Saneria Himbong Lau Sarangan dipun sekuyung dening panjenenganipun Mas Ebri sedap malam. Iki arep Jumatan iki. Menika ugi utawi ngerawakan Tanggal 8 Jumatan Brai lur. saking geni langit menika estu garapanipun sedulur kula anak Mas Kasim saking geni langit Jumatan ngajak PC terus gendangnya ra masuk gonge Pak sing ora Jumatan ya Jumatan langsung sirep oke ndak yo
Kesumurupan demit. Penunggu hotel sarana. Kang sarek nih Kang. Matur nuwun ugi wonten ing acara siang punika kasengkulo saking dulur-dulur sedherek saking sajawining Kabupaten Magetan. Menika sampun rawuh sedulur sedherek saking Jawa Tengah. Wonodiri wonten, Madiun wonten, saking Ngawi wonten, saking Surabaya wonten, saking Solo Hadiningrat wonten. Matur nuwun panuwun menggah panjenenganipun. Ayo Kang, serek nih Kang. Sarana ayo dulur kulanan lho. Ayo tablet lah ya, tablet lah ya. Yang udah wui. Ayo iki. Libur. Dan ora jumatan pisan ya kesana ini. Saya di lokasi Adan. Yo. Adan Mas. Mantan lo. Matur dunia Terima kasih pemirsa bagi umat kepeksa pagelan senior dipun siget ngancik wancine Jumatan pramila paring panghormatan tunjuk sedulur ingkang grasa agama Islam ingkang badhe nindakaken sembahyang salat Jumat sarangan tapi jahatan. pramila pagelan senior dipun siget nggih. Motorku ning kono. Ayo, tak gonceng ya, Bang. Telon. Dipun lajengaken sabibaripun Jumatan. Yo, telon. Mangke sabibaripun Jumatan ngantos paripurna
Mbok bilih jam ganesal Nah, bisa. saklose nggih manut Mas Kasim. Mas Kasim genilake njaluke saklose. Sakesele jam 7 kesel, bapaknya jam 8. Jam 8 kesel sarangan. Ya, jarene sarangan lho iki. Mosok sarangan kok reyokan kok terima. Embyeh. Nek ora sedina muput kira-kira ora lega. Karena saking menika nyuwun pangapunten mangke reok dipun lajengaken sadhedhepun terus paripurna ya dene makaten nggih dipun break sawetawis nggih ngantos sak rampunipun monggo Mas nggih. Baik, matur nuwun bahwa ya toh. Presiden Reok Gembong Lau Sarangan silakan merapat di sekitar pertigaan depan pos polisi Sarangan. Dan tentunya untuk di bawah panggung atau di bawah punden di atas panggung nanti teman-teman dari Demes Musik ya yang dipimpin oleh Jajang dari Singolangu juga akan menghibur panjenengan. Nanti teman-teman atau bapak ibu pengunjung objek wisata Telaga Sarangan yang hobi ingin bergoyang dangdut campur sari rock bisa merapat di panggung hiburan bersama teman-teman orkes Melayu dari Demes Musik yang dipimpin oleh Jajang. Dan tentunya nanti juga akan menghadirkan artis-artis ibu kota untuk panjenengan.